Oh iya, ayo coba layapan gitu. Oh, jadi kakak. Awak dhewe kena ompak. Ompak. Tuh kan? Ya keluarga maut. Malah kok iso maut. Ya, ayo. Alah. Maksudnya cakeman dia. Ayo. Layah mengi dan di mesramu wes banyu aku metes Ini, mungkin orang pas ya orang ini. Telat kowe iki. malah mumbul. Sendang iki lho. Sendang piye apa? Kowe lho medho ya jeneng ngono. Disalahe kowe nyalahke sendang kuwi. Ngisi-ngisini lho. Dulu tanggone ayo. Sik coba saiki kasih kembang sing juga Petruk didelok sing ora pas apa ya. Ya, yo layapan. Saya bagian saya kan. Lagi kalau Mas Pedro penak iki. Lagi jane ben masalah opo to? Ini ora bermasalah. Lagi kakakmu Pedro. Buka lah, waktu wong itu wong goleki. Ayo. Kaya kamu. Wayah wong. Oh, ya sekat yo pasti ono kok ayo. Wayah wong iki kota iki salah. Yo pasti. Wah ya sekat. Nama pas. Jelas. Sekat dentek udah. Lawe ora mau. Ora ketang selawe-selawe. Yo mau gune. Pas jadi. Alah opo terus. Celuk Pak Bekel. Makasih, baik makasih lho Bos. Nggih. Nggih. Mbak Ayu, iki ana penurunan kok Solo lho. Gandeng Kyai mriki iki piten karo sliramu ya ta. Awan mau rak wis ngayup karo tetri karo. Iya. Iki ana sing ngecake bajing loncat saking Mbah